Duh, kok lama sih bernyang mi? Yo, gejar sedilet tuh. Ya, jangkrik aneh. Sak jam lah, Dut. He? Lah kono wis bengak-bengok ae. Lah yo yo gejar kan. Sedilet ayo. Yo. Dah yo. Nyulek sedilet ta? Gitik wingi. Gitik sedilet. Oh guys, kita akan prepare. Lanjut ke rumah Reni. Didandani wong. Antare moh, kudu moh ya ngerti didandani. Iki wis di cepak karo bawin. Cek. Mendunge. Eh? Cok. Roti. Oke okay guys, kita ya kita kerja ini lupa barang-barang tau. Jilbaban barang. Lho. Baca. Hati hantu. Ini kan baca ya tak saiki to. Aku ya baca. Oke guys, kita berangkat guys. Dise ya, budal dise. So we kayak wong ae. Bung, ateh halo bosku. Tiger. Yo. Tas dulu, Gar. Tas. Kata gendong yo. Wi mana lu kek? Router kek. Yo. Atus, oi. Macak kabeh wong lari supane ngene iki opo rek. Macak kabeh. Kita grebek omahe Reni. Oke, kita ngatur nelu kayak karo Mbak Win. Kita mau menuju rumahnya Reni. Dan ini mau ke Songyar dan dari Pakso di Pakso Bose. Wah, kudu ini anak. Nah, ini kayak keru, kayak keruntelan, kayak. Keruntelan itu di dandani. Ini protolan gak jilbaban stok kurus lorong wis ditanung baca tidak putih baca ngerti ya kok luwe aku kayak gumangan luwe aku makan bakso tuh aku kayak. Tok di sini.
wedi koe, wedi koe. Wedi. Iki kok baca gak jelbab. Aku niki lho. Hah? Oh, cek maca. Halo, wah gak mungkin kon hapus sing kelon. Kon ngapus. Baca datang pundi nih? Kan berarti pengajian. Apa pengajian apa? Jangkrik. Lewang masak. Dari pundi? Oh, pengajian. Ini mboten anu isi. Niki anu ulang tahun. Nggih. Anu Reni. Alhamdulillah. Wedi rete waca. Alhamdulillah. Selesai, guys. Wis dipasang ngarepe teh. Ini. Ini gak bocah dhewe. Dari kae. Sopo? Kok iso mikir nyapa kok malah dandan. Ora aku deh. Kleru. Terima tamu iki. Terima tamu. Barakallah. Barakallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nih, heh. Anjir. Di babat kula. Heeh, aku gak mau kawan. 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 Nganu manten berbenda sepasaran ke lo terus kene ne jelek tak kae sore sing sore iya iya yo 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 wes oke rambut e miring oke opo oh iya sanggul Bali dek guys oh sanggul Bali Bali oh iya kapo aku tak yo adan aku sik ya tak adan sik ya mbak Vin tolong mbak iki mbak magrib magrib aku pas omong tak dobel lo aku koyo manten nganu ke lo iya ulang tahun nih Reni nggih. Eh? Ning kono kae ya? Iya. Ulang tahun yang keberapa ini? 17. Paten-paten iki lho. Oh iya. Heeh. Yang iki lho buka pipa yang batek ya. Piye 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 piye. Nah, dikosok sik bandang metu. Bandange opo jenenge akeh suwu. Iki nek gak dikocok ngene lho duwe angel. Yo ngono tibae. Anu bagi pemirsa ingin menyumbang ampli di musala terdekatnya Reni. Apa? Bisa naik. Oke, sebentar nih, Mbak. Sebentar, Mbak. Sebentar nih, Mbak. Kupar kada deh. Jadi datang sopo, jadi sih datang sopo. Terima tamu ki yo butuh asu. Wah, aku roh niat mur ini. Napa? Gila jajan. Lecacan. Ujian. Gua kresek, boy. Penyanyi lo tau pengen mu. Iya. Kan pemula tadi, experience apa lagi?
Ngawur aku. Kakemu. Kuleh. Ati lan di terus. Endur. Tantol e. Coba kursi kira ngene. Iya, iya. Ngetingane bleakane iki lho. Hati-hati apa ini Mbak Win? Guling. Story pokoknya sedina ping 3. Hadir Mbak Manu. Mbak Rahmi ya. Iki ngene ta. Kowe pengen sing model ngene, nah ngene. Apa Bali Bali, Bali model Bali. Model Bali. Nek ngono gak usah disasak. Gak. Ngono. Wis ngene. Wis. Yo barek. Kita gak gaya mahkota. Kayak iya. Iya, apa gue? Ini maksudnya Mbak Mari, ayo Mbak Eta. Kalau betul kan? Kalau kayak kalau es degan ini. Pon sah repot-repot nih kalau ini gue. Ayam. Yo jengat no kalau. Cile. Eh. Kok iki dikek kliwir ngene apik gak? Ndak lutut iki ne. Iki sengko kene. Ya nek iki gak apa-apa nek gelem. Soale iki ndak. Sing iki wis sing pratinggo kene. Ya sing minim. Minim sebenarnya makane mesti apa nek gak. Coba kok gak gobong e? Gak to, lejere wis komplit tok dek duwe dhewe. Mati lek kon bayar lho duit bae. Kali cicilan. Ya Allah. Lah kok lek dipotong bayaran ping 3 lek yo entek to. Dadalah. Panci gua lurung lunas gak tenan. Ya lu ya. Gak tak nang ngetan nang bareng. Barakallah re. Panci sing gak ada sanggul ke lho, Pak. Jadi sanggup gua ada panci. Ah, ini ada mungkin lo tuku anyar kayak nggak? Ada seguk. Lah kok lu kayak tuku terimbas? Nggak terang piknik kan? Jadi piknik. Piknik. Nggak tak tekoin lebih bu gak ada apa kayak. Gak ada mau piknik jadi. Cari suci di sana. Gak ada moti. Lagi nyepam terus. Oh, jualan nyepam no? Nyepam sekat. Yeah, galak lapor nih, anu, jemput jam 3 pagi lho. Mbak Lani, kok Lani dong? Kirimku ke Lani mbak sini mbak. Oh. Lani gitu? Lani. Jangkrik, teko itu nana, di tanah rapi ya. Tanah yang darat tapi ya? Itu dia pasti. Dulu, kayaknya apa jilbaban ya? Bu aja. Santapan soto. Kalau santapan soto. Makanya tata kita kan gue tak jadi ini kafe mereka ini gue santapan soto karo ayam bakar. Oh mana? Bakso ini ada berapa?
aku ketiban sahur. Pak Du tiba-tiba tenang nih Pak Du. Apa? Bakso isuk mang lho. Ya apa? Oh sing mbok omong mang. Iya to. Wah enggak hafal bakso ini nuklir enggak hafal kok. Apa? Tadi kan ini enggak. Wis teko. Berapa? Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak buka acara nih kok. Iya, makasih Mbak Reni yang cantik dong, wedas nih ke Mbak Dinda terus pam Dinda gitu. Blokan. Blokan enggak? Jahat toh. Bisa jatuh bisa solo jatuh bisa. Entek es berarti. Duh, tunggu. Duh. Kok terus kok kok. Ini jeruk tuwek 6. Jenek ketok cilik ya cawetan karo kacang kuah. Heeh. Apa iki jenenge? Ya ucul karo bocah-bocah kuwi kok. Abang. Abang-abang sing ngono kok. Sampai. Apa nih gue irongin ini loh, kalau serpihin ini loh kalau, pilup. Apa? Cepet. Cakwa kelo. Lebih baik kali. Kalau mas putih gak, kan kita urung senyanyi putih gak. Ini apa? Kok lali di telek kok. Wes, pirang piye? Acang. Alese kayak serat-serat ngono lho, ngarepe. Yo. Mbak masuk meneh juga kan. Kene nang aku juga. Aduh. Setangga ngene ya, Mbak? Iya. Yo. Oh. Nyapo. Nyapo, eh. Nyapo. Nyapo, nyapo. Nyapo. Apa terus bahaya? Kan Mbak, kamu tadi gulung-gulung gitu ya. Gulung-gulung. Iya. Yeah. Oh. Gitu. Cek. Loh, yang kowe por. Nyapa? Kamu sing ngendi? Ya yo Pantos jajan. Arti kepan. Enggak ngerti ya di awan. Duh kocok motonan. Bayu jan orang dan. KTP ini, aduh, HP ini benda ini disekan, ngampe, jiblek. Kayaknya apa, Pak? Kakek Novel. Yuh. Yuh. Neng, kono Mbak Lingisori, Mam? Lingisori. Neng ada kerdus. Harus kerdus. Harus mencep. Solidaritas. Ya, nek mikir kat mau lah kayak kene, kayak. Mikir kat mau lah kayak kene. Iya. Halo. Yo. Tahu Pak Japrek itu? Pak Japrek itu apa? Pak Jepet. Ora. Pak Blele. Oh, iya. Iya. Besok yo kak ngene iki besok wae tak wes tak ngene iki yo meda alae rene samur yo ya wong nyapa alhamdulillah kayak kelas gitu ya kilo yo dari dekor bu Yo sik ben yo.
sabuk gak sak meniki. Sak meniki lho. Niki lho. Wis ngene kaya aku. Ya. Ya. Iwak. Eh. Gara-garane eli. Kudu numpak otonge nganu lho. Gara-garane manuk iki. Apa, Mbak? Nek liki cili. Manuk. Ala aku mbok mau ngono iki kene wis paseh. Wis paseh yo, yo. Anak-anak piye mbok arek niki jenenge protot-protot. Ya ya. Enak sih. Nek gawe piye, Mbak? Eh, lur. Lah nek protot yo. Padahal ya wis ahli gawe ni. Iya. Ora luwe liye kono karo awake dhewe. Ya ya. Kowe wis pira? Siji. Alah. Iya. Potongne, Mbak. Gawat yo. Iya. Lho, ben awor yo ngene iki. Aku sapa. Yo nang sapae tandur nang aku sepi yo. Eh, mbok iki ambu kabeh. Sing mandi kok. Eh. Wes. Yo Take it all, don't leave it, don't let it go. Lately I've been learning what it means to love. Take it all, you keep it, you make it yours. Baby, I've been given more than I can hold. Take it all and walk away. See me fall and choose to stay. All I want is to know that your heart allows everything I give you. All I want is to know
Ya iki kok ndang ngendok lho. Netes. Wes. Korean look. Adi Lutfi. Iya. Coba jelek Korean look. Enggak mau kodok nasi. Ket mau. Ket mau diplok ngono e. Nek gawe piye? Ket isuk nge. Ket isuk ditekoki nek gawe piye. Luke lo gaya anak blobor. Kayak boy. Mbah, yuk. Kita review belakang kok bagian ngarep di review karo bumbu. Masak apa yuk? Piye, wes. Ya, siap tenan. Ayo. Eh, wis rene cukup jadi ngawur ya. Ayo Pak, foto sih Pak. Iya. Tak foto nih Mas. Kok sih pancet ngono ya? Nah ya. Nah ya, kok sih? Telu. Assalamualaikum. Kalau Mbak Esim badhe kalau bolas sampai make up kalau goreng kayak 6,5 kalau lagi. Lagi. Niku wong niki badhe anu sehat sanjang niki dhewe kok kojah mawon niku lho. Lah apa Mbak buka? Lah pripun? Ditutup ae. Oh. Masane peteng. Dalem. Lah ayo teh. Iya teh. Ya teh, lo tau mi, lo tau lo. Buatan penak kulangnya tadi kino. Piem po. Piu piu. Tamu ni salah teko. Mansek ya. Sepenting menyelamatkan penting ide-ide. Ya. Kira-kira tak nyileh. Apa nyileh tok ini? Ijo lah pun duit. Lagi kuning hilang kok. Cili. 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 Kuningnya cili. Lalu jadi pangan kok. Wah, podo ae kok. Diutamakan wetenge dhewe. Eh? Ngene no. Diutamakan wetenge dhewe. Iya, wis. Oke. Ini ki tanggoku enek kok. Langsung sindut-sindut. Man, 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 man. Mangan, Dut. Man, yo. Yo, yo toh langsung cekor itu. Oh, saya salah. Iya. Jadi kan itu ngomong kamu ngomong anu ngomong tabrakan atau apa? Mantap. Tapi kul masuk-masuknya kayak gini korekin kok. Iya. Masuknya Mas, dimasuknya. Kene ya. Masuknya kene enggak apa-apa. Nang betul. Berani karo, Ren. Iya. Iya. Gambar iki toh. Gambar iki ya. Ora saya. Pun langsung mriko mon. Langsung mriko mon, langsung mriko mon. Ini belum bocoran. Iya, anjir. Ini semua. Pinara. Serope. Ya, mangga pu. Kak payu. Cekari dewe jancuk. Boten. Boten pun. Eh, astagfirullahaladzim. Enggak. Eh. Eh, ngalu gusul mbak Neni entar cepet. Yo yo.
Eh, ning kene lho, enggak juli Mbak Neni kok. Oh iya, enggak juli Mbak Neni nek kerku. Iya. Tapi kudu wajib. Enggak iso mlebu aku. Kirimno Mbak Neni, ya wong telu gajole Mbak Neni. Malam jumah. Malam jumah lagi. Yo, tunggu gedu. Yo, tunggu gedu. Dang kon ngiren. Yes, full. Oh. Overload. Apa? Lah aku pun nyetak, aku sih kendang boleh tak buat sini. Wes. Oke, terima kasih. Saya mau pulang dulu. Wes. Kalau tang nyelak sedelut aku tamu mulih aku. Oke, terima kasih ya. Oke. Yo. Yo. Kono bose wes sore engke kok. Lho aku ki Islam. Ya. Oke. Bye. Ya, ndang saiki apa ya? Kodean ne ora jenis tuker-tukerane ora cincin katok sampak ban ngisor tangga kel gedhi oh kalau mik ya kalau oke terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.